Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kalajengan kunjuk saning para tamu kagem putri, para punden sesepuh kini sepuh ingkang ganggung westuti dumateng pepoyan ingkang utaman. Langkung-langkung panjenenganipun ingkang muga tingkang dat pinundi para alim ulama, para kiai, para santri, para haji raja ingkang rinten dalu tasih sumandhing kitab suci Wahyu Ilahi minangka panuntun kiblat ingkang satulurung budi. Para pangemban pangbating praja satira negari kang dados pandam-pandaming para keladasih. Para tamu kagung putri sagung hanampi pakurmatan. Ngaturaken lajeng dalu sugeng kapanggih lan para kadang-kadang campur sari Bima Kurda ingkang saking leladan Krasak Bangsri Derewengkon Kabupaten Jepara ingkang dipun pandegane panjenenganipun Ki Anom Mehong. Ing rikelenggan dalam kau tinimbalan wonten keluarga besar dari Bapak Swardi juga Ibu Indah Kristiana dalam rangka tasyakuran keluarga besar Kurnia Lestari, kelahiran cucu Noval Gabriel Arkananta yang telah lahir dengan sehat dan selamat tanpa kekurangan apapun. Yang kedua, anak Panji Arya Dinata yang telah diberi kelulusan dan kelancaran dalam menempuh pendidikan di Kesatuan TNI Angkatan Darat. Dan yang ketiga, dan kepada semua karyawan Kurnia Lestari yang telah diberi keselamatan dalam bekerja. Semoga selalu keluarga besar dari Bapak Swardi juga Ibu Indah Kristiana selalu diberi kesuksesan dalam menjalani segala bidang apapun. Dan juga di sini campur sari Bima Kurda dipun rengga wonten Widowati wonten gangsal mbok bilih mangke setunggal pokok setunggal badhe atur panglipur wonten jengak Antika Sami ngaturaken lajeng dalu sakderepipun wonten salam pabuka saking para kadang-kadang campur sari Bima Kurda dipun rengga wonten Mata Audio Rental Sound System ugi ing kalenggahan dalu punika dipun live streaming lumantar Gumilang live streaming Mbak Amel, Mbak Likan, Mbak Hera, Mbak Ayu, monggo sebenang salam pambuka kosong ayo. Oh,